tresna tenan apa mung guyon ya mas timun sigarane ayo bangun luarkane ayo mas ayo mas iki piye Jali. mas kowe gotong royong nyambut gawe ya la rama ya mas tali kawat diuntir ngiwa yen ra kuat tinggalan lunga ayo mas iki piye jenane mas kowe jak lali karo kancane ya mas bayeme kuning ayeme yen pinuju nyanding gunge yuk enggak Pak Bayan monggo Pak Lurah ya Pak Lurah rakitan jumeneng tetep jumeneng rokok salah kene rakitan sedek jumeneng syarat Pak syarat yo Pak Bayan Surata digoleki sih Pak Bayan iki Pak Bayan sih nah yo Pak Bayan sih Pak Surata monggo Pak Pak Surata nanti manggone nggih hiburane nggih ngeten iki Pak jenengan nek teng kantor rono nggih Pak Surata enggal mriki Pak pokoknya nek Pak Surata durung teko kene aja dikibarke sik ayo monggo Pak Bayan monggo Trahing nata warisan tenan jaya jogete manut gamelan Pak nek piye monggo masuk monggo Pak Lili masuk mboten napa-napa mriki Pak nggih amanat Pak Lurah niki Pak pakare Pak Lurah niki yo ya den prayitna sabarang ayo sembrana nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalaku apa sliramu rasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rena lan wengi muga-muga Gusti nyejak baik sok kepananggonmu bali bisa kumpul kaya tuh ngune
satu tak anteni nganti saelingmu. Ayo ya. Muda laras. Ya, Muda Laras Studio X ugi Studio X. audio sound sistemnya gak disaporin. Om alap-alap berkah mulia gini Mas. Audio alap-alap. Ya ya cikibir monggo pacari wonten ing Ndung Jeruk ugi Pak Min wonten ing Cikarang Pak DKO. nangis sakdro ning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu Ayo ya. sambat karo sapa yo sing ajeng tumut monggo tumut beksa boten ngirangi prapsila kula sumekaken ayo Pak RT yo disi ra apa-apa monggo Mbah Di Mas Susiawan monggo Mas Endah Motorsport nono windanana tak enteni ing pucuking tresna ya ya balung nangka bebasane mung katon ton sliramu wae tampani jaipong dadi ati Mas Bayan Surata Aja lali pawelingku oke mas keluarga besar bakalan ya sesarengan Muda Laras. Ibu-ibu monggo joget Bu. Ampun kalih bapak-bapak monggo. Laras monggo lele
Sikat sampai bawah Mbah Kong. Yo. Kowe jamak lu rae yen wong urip coba lan godane gedhe yo aja nganti dadi gawe Mbah Narto, pokoknya agar salaman karo Sindani Awet giming-giming hilang. Marai awet no. Yo. Rindu wengi ati-ati. Yo, yo. Yo, yo. Iki kiwir. Monggo Mas Andi, ali pacare monggo. Ugi sedaya perangkat monggo ingkang kepareng badhe beksa, ugi bapak-bapak BPD. Tasih kepareng nyawiji para kadang muda laras kepareng tasakuran bersih dusun tinimbalan para kadang keluarga ageng dusun Bakalan Desa Mertan Kecamatan Bendosari Kabupaten Sukoharjo Makmur. Monggo monggo Pak Jenggot, monggo monggo Pak RT yang ini Pak Jenggot keluarga besar Biloro ngerombo tangkluk kepuh bleki monggo ugi Karang Tengah Juron ugi keluarga besar Kerangkeng pokoknya syarat kudu la ya kadang kinase Mas Glondor Wilujeng Dalu nusul rene lo kota bagei lo kota bagei yo yo ya terima kasih Mas Glondor.
kepranan nara mendak hatiku sang saya katra tak seranani son pikat pulut teng bener udah laras hey hey pikat bulu teng bendong akhir DT wis diitung kok diskusi yo golek binat ri nggo suran wis gak jalan kok yo Mbak Sriyati, Mas Rido, Mas Tri Sugali, Den Basu Sing Arso, Mas Widodo, ini kejelai aku.
Pak Lurah. Yo, yo, yo. Ayo yo. Monggo Pak Min. Baksonya Joni. Pangkalan ugi masukin jangan nanggap kedua kali. Ayo masuk Gang. Cekiwir. Masuk. Berjuang. Jor kelingan. Anak lanang. Ayo. Biyen tak peni. Warga besar Mojo, Karanganyar. Awas. Iya. Keturutan sangat dikata. Ayo kose nganggo sangatan. Ninggal janji. Ning saiki Pak Min. Apa? Lali Mas Kasil. Ayo ya. Pak Lurah. Mas Ferry ya. Gunung tak cadongi sego jagung Asik. Ayo ul. yen mendem tak sili cabe Pak gunung Lurah, sini dong. Nah, Pak Lurah sini dong. uni jatahmu kene ngarepe Pak Lurah Unik kan urung gembredek Pak. kene jatahmu kene jatahmu Mbak Unik dereng gembredek lho Pak ning. jatahmu kono nah kono jatahmu iki Sekar bisa yo gunung desa. biji kiwi sik ora ilang gone padha. ayo masuk ke Masuk ke. ayo Bimono bakalan Pak Rajen Mas Pendi Ayo ada grup ayo. kiwir kiwir Masuk. luwe becik patenono timbang pepisahan Sulestyo Wangi samudana. lagi di sini menerima penukaran uang tanpa potongan yang di duit Wes teko yoga. masukin Ndang, Atane, yogane. Nek yogane disawer sik, yogane disawer sik. Yogane oh disawer saya kok wah wis lah urung-urung kok wis didelik-delik ora masukin nane urip ana kutha kene. eh Tak tukoke. Apa wae nadyan kasih demen. Pak Men lho Pak Men Kita wujud. ayo
jatahmu Rono. Lah Rono. Kiwir Pak RW. Ayo Pak RW. Ayo Biloro. Luwe becik patenan. Timbal perpisahan. Sulisnya tak rewangi samudana. Putra lewakin saking serius aku isi mampu ngadeni siramu. Terima ya Oke datang kantun sedulur saking Biloro Pamin. Oke Bapak Nardi kening monggo ya kepon sepatu Mas Anto Mas Mairul Mas Kipli Mbak Desi saben dina mung Ayo disawer Pak Lurah. Ayo deh yo. Ayo deh. Jroning ati Lumayan go jajan sesuk. Bisa mun Asik ya. Aku yo KKN lho, Pak. ngomong tansah kadulu wayanganmu dunia Mas wong ayu ya Bu Lurah Pak Lurah ya Rin apa teko sira mas janji medhot katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu Mbak Uni kan yo siswa KKN. Melu. Walah. Rin Ya. Raumum Luar biasa. Dan luar biasa. Sesok nggo jajan ya. Pak De, Ini dari mana ini? Undip Semarang. Sukses ya Dek ya. Dapat lulus nilai yang bagus. iki keluarga si Bolga yo ngluruk neng kene Pak Apa Sugeng iya? karo Mas Joni Bakso. Waduh, Ayo. ya. Siap merapat mengke Oke. dipanggil satu persatu. Nggih. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane ana bisa tinuku sunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Terima kasih.
Lah isono. Lah iki wong yatim piatu lho, Pak. Mangsane yatim piatu iki perlu dipikir. Mangka kang katresnanku Bapak sami bisa prasetyaku tak ngorbanake jiwa lan ragaku. Sukses selalu adik-adik. Oke, datang kantun Pak Sugeng, keluarga besar si Bolga. Ya, oke. Pun aturaken ilir-ilir. Ayo Mas Ferry, bose si Bolga. Terahing nata ilir-ilir karawari sandanan jaya yemas den prayitna. Terima kasih bolo-bolo pelimbangan Biloro Pak Joni keluar nggih. Sabar ayo sembrana. Terima kasih Ulin. Nini yuk. Genes. Aku melu. Aku melu. Ya. Jarameng janma. Melu dong. Bose Joni. Oke Bos Joni, terima kasih. Kowe yo ora rene. Ora iso. Ora dhewe. Ayo sembrana. Ora ngadeg ora disawer. Ya. Mas Sugeng di Mas Sugeng. Den prayet. Sinden angger kon lahan rebutan. Wes. Ayo. Terima kasih Pak Men. Baksonya Joni yang dari Beranda Bakalan. Ya, syutingnya lah. Terima kasih Pak Men. Ya oke. Ini Mbak Esek syuting ya. Tak golek rezeki. Nah. Terima kasih. Pak. Loh, Pak Joni kok piye? Kok antuke nyawer? Tak senggah Cekana soleh sih. Oke katur Mas Tama Gendut, keluarga besar Astra, Mas Basir, ugi datang kantun Pak Sartono, Pak RT, wonten alas tuwa, Mas Roni, Wilujeng Dalu, ugi Mas Mali, Pak Sugeng Biloro, ugi Pak Min, Mas Santo, Mas Kipli, Pak Desi, Mas Dari, Mas Arya, Mas Sutaryo, monggo, Pak Kasno, halo salam. Oke Pak Kasno.
Salamannya. Yo, diatur kesek. Sambung wanci dalu. Yo, la la la. Bukit datang kantor Mas Sugeng. Si Bulga juragan bakso. Yo. Nggih Putra Dikari. Ugi Mas Waloyo Budarti. Ayo Pak Rajin. Yo, yo. Jagluk Mendang boyo yen sida urip lan andika meski bagya mulya. Oke. terus lair Putri Sulistya terus bisa nyuwara Nimas Mawes Rono. asik Ya Pak Paino dan Mariono ninggal katresnan. Putra Dikari sambung wanci dalune. Ayo Mbah. asik Salalala. asik Masuk. sing gedhe pangapuramu Nimas pepujanku jejak tung hatiku sambung pumung cintalu ngrupe dosaremu kalawan garwamu masuk Kang Mas Kang Marang nitisake mure lestarine ape pira
aku mong bayangke remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki omo tenan sida dadi lo tak ganti ndika poke mati yo mendah kaya yen nasida urip lan handika meski ben mulya ninggalke katresnan Putri Sulistya Mas Jagluk nyuwara ninggal katresnan dika kang wesrana Mas Jagluk asik ya Mas ayo Mas Mario Mas Jagluk spesial Mas Jagluk jroning atiku nalika sliramu ninggal aku murah rasa sambat karo sapa yo Mojo Mania monggo pamit Mas Sugeng si Burkan Kiwir Mas Beri Kiwir keluarga besar keluar Mania nono windonono kalong nongko bebatsane mung katon sliramu wae Mas Ongki dibablaske loro ati loro nggih sing WA pangapunten mboten saged bales. Iya. HP-ne dienggo live TikTok. Iya, loro ati loro nggih monggo diaturke. Dari Kuningan yo padha joget. Oh iya, dari Mas Kuningan Sugeng. pokoknya Oke. joget kabeh Pak Min. semuanya. Yo. Aja lali Yo. selingkuh. Kecikiwir. Kecikiwir. Asik. Ayo Pak Lurah. Pak RW, ayo Pak Agus. Nganti saelingmu. Monggo loro ati loro. Loro ati dua. Yang request siapa? Ayo. Monggo Mas Sugeng. Loro ati loro ya. Ugi dulur biloro. Dulur keluar. Biloro. Dikirimi Mas Si Bulda. Sugeng. Pak Siman, Mas kurang opo aku iki dadi wong lanang. Kurang opo adonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati Tatu ora bisa ora bisa kadepi yen tau weruh sliramu jejer dheweke ande tresno ngumbar
bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga monggo Mas Wagito rasa tresno mas liramu ora bisa njaga sing tak suwun mugi paringana eling marang keluarga yo ayo mententrem pangajep kurina wengi bola bali jak gawe larane ngati. Terima kasih. Sesi bolga tang maju bakso masuk wong ayu sing tak tresnani rina wengi mong tak impi atiku ra bisa lali mong sliramu Putra Dikari Pak Gino, terima kasih.
apa mbae iki? Mbak iki lengganan kelingan aku. Lah iya lengganan kok. Lengganan nang kono Dek. Mbak sehat selalu Mbak. Sehat ya, Mbak. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa atiku Gusti kula nyuwun ngapura. Ugi monggo keluarga besar saking Biloro, Pak Desimin, Mas Eko, Mas Paino, ugi sedaya keluarga Dangkluk, Kepuh, Mertan, Bleki, Ngrombo monggo. Ugi saking keluarga besar Bakalan, Juron, Karang Tengah, ugi Kerangkeng, dulur saking Sedayu, Jumantono, ugi keluarga besar saking Sembuh Mania. Yo! Ayo Mas, Monggo Pak Min. kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kijing miring. Monggo Pak Min, jurakane Mbak Sugi, Mas Sugeng. Biloro Mania monggo. Ayo Mas, Ugi Pak Dejono, keluarga besar Ngrombo monggo. Ya, ya. Mas, kijing miring. Timun sigarane terus bangun nagarane. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kijing miring Mas, kambil bawang sisa kajing. Kaya kene rasane nongko kurang legi tambah
Yo, bablasane kudangan. Tanah belingulan tresno tenan apa mong guyon Karima putra priya jayang Lolelo. Jojono mas mas jojono Bibir. Rasa tentrem angayomi pujiku Tata susila dadi tapa tulon Sebab pede iku sarawungan kudu dadi srana guna kaya duwe ngawuhi luring kabudayan tinulasa keng bangsa Blitar. Blitar langsung. Monggo Pak Wakidi, keluarga besar Pondorjo. Epipeni gunung kalot sing ayomi. Mas Ferry ayo. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta bretak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpan awune sanata. Majapahit ana candi penataran. Blitar nyimpan layone bung
Ayo Pak RW. Di bekok. Kene cami sinten? Ayo Mbak Wiwin. Oh Mbak Rini. Ayo Rini. Pak Ketua panitia. Yo, yo, yo. Hey. Wis genep. Kilir. Kaya sakedhep pengen netra 3 taun wis tanpa dirasa kaya tulus sing tresnaku aku setya ngenteni sliramu bungae atiku bisa bebrayan karo sliramu paribasan kembang alum sini rambanyu embun kang agung sakedhep pengen netra 3 taun tanpa dirasa kaya tulus sing tresnaku aku setya ngenteni sliramu bisa bebrayan karo sliramu. Makasih Pak Men. Paribasan kembang alum sini rambanyu ampun kang agung. Dadi yo ora menungso ora kewan. Anggere nek nggon pangan akeh kuyu. Ya Mas masuk. Kasil, terima kasih. Mbah Min, makasih. Ya masih di Banyuwangi.